Nganggo pemanasan ra? Kepiye manasine? Manasine kepiye? Alah. Aja percaya karo Nopi. Aja. PHP. Loh, kan Kanca-kanca. tak DM aku ya Kanca-kanca bales. video syuting. Aja percaya karo Nopi. PHP. Enggak, Tukang PHP. DM lho tak bales. Neng sok lali. Tapi kan ora duwe endinge. Oh iya, ora Tapi enek. kan ora nang endinge. Ora enek. Endingnya ini setelah DM nomor WA, janjian ketemuan terus. Ah baru. Setiap malam harus VCS sama saya. Tuh. Video call sleep. Solawat. Oh selawat. Heeh. Sol wala nabi. Ah, lalu tak. Mas Agus. Hai. Agus. Iya. Nggak ngeruwi Agus. ceritaku sepanjang uripku. Ayo dek, ayo. Oh, ah. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Wadange dalan sing tak liwati.
sayang.